wabarakatuh. Rumangsa ingsun melu lomba malam iki, malam Jumat Pahing, dek ngarep masjid iki, ing dalem acara hari santri. Mana tuh apa kali langsana cantik sing marah.
marhaban ya nurul aini. Yeah.
festival santri, festival santri, sing maju lomba saiki. Anunawaro, anunawaro, asramane dhuwur dhewe sadaru salam. Lantai siji ne gede, lantai loro ne pos tempe, lantai telu ne asrama ku jenenge opo. Ya Rabbi salli alaihi wa
Salim. Oh.
final. Semoga kami jadi sang juara Festival HSN, semoga jaya. Kami delegasi Atama Oh, my God.
Assalamualaikum.